PPKM diperpanjang sampai kapan iki? Arep metu ora oleh. Wis arep ngurus sapa wis aturane sak mbrah-mbrah. Tapi untungnya penake nyapa bang ini. Tak telepon aja. Halo, nyapa? Ning ndi wae? Ngising. Wis penggemek panggang ngising iki rene yang ngopi-ngopi kene. Kapan lo? Saiki ya? Dia mau ngejeki saiki kok panggah teko. Ya wes. Heeh, ya wes, enten ono. Yo, GPL. Lho, sik to. Apa lo GPL e? Gak pakai lama, beh wong desa kowe. Wes, pateni. Yo. Oke, siap. Yo. Wong wis tuku di GPL barang ora paham. Gak pakai lama, suwine tekone. Di kopine. Salah jangan digeti wong kowe. Kopine ndi? Wis tolong go saya tak omongi sik. Piye to teko, kancane teko, kopi rong enek. Ngono Tak omongi. nyusu-nyusu. Wong lek pengen enak iki prosesnya enek. Yo ning mburi ya. Gawe wong loro iki. Ah, Pokok sarimbitan ae. apa bisa rimbit? Ketake gandengane. Wis rasakan ngomong yuk kita gawe. Ya. Kayak kopi dadak wong urun nyapo. Gak mau. Soalnya iya, dewe ngejeng kopi loro kon ngewaki kancane. Wes. Kopi aren. Gula aren, ya. Ini gula aren. Duk, apa? Bikin terus aren ada takok. Ya kan ya nek tope kuwi lho. Ora oleh kopi entak dipangan iki ora oleh. Enak tapi. Bisa didik. Mbah, mah. Dah, terus ngising iki. Usul ya. Tak ngising sik. Siap. Ngono ngewak kancane ya. Ngoh. Wong asik. Enak